Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak anggitanipun Titian Pinta kanthi ira-irahan Ama. Cariyos menika kapetik saking majalah Jaka Lodang taun 2026. Kados pundi lampahipun cariyos? Sugeng midhangetaken. Tulung. Ya mung iku tetembungan kang bisa daeling-eling. Swara klusak-klusek kang ora jelas keprungu ing kupingku. Mripatku isih blawur, sirahku rada puyeng lan perih. Dak sawang Mas Teguh karo tangga teparuku mbaka siji jebul aku semaput. Fajar mantuku sing paling gemati marang aku mesem nandani ayem. Pun Bu, sakniki diangge sare mawon mangkin ndak tambah puyer, kandhane Fajar. Aku mau mantuk pancen iya pilinganku mau godras getih. Karo ngeling-eling aku ndumuk pilingan kang saiki wis diban. Mbaka siji para tangga pamit mulih. Mas Teguh isih ngadeg ing pinggir dipanku. Piye Bune? Apa isih lara? Ora pati ya Mas. Sing luwih lara iki atiku. Duh Gusti, kok bisa-bisane Gondes ngarani aku mbokne dhewe. Aku semaur karo swara groya lan iluh tleweran. Aji anakku lanang kang seneng disebut Gondes wis banget gawe laraning atiku lan sak omahku. Anak mbarep kang ora bisa kanggo conto. Sekolah mogol gawene mung mendem lan braungan. Koncone akeh nanging ajeg gawe masalah menyang ngendi papan. Mbok menawa amarga dadi kesayangane Pak Karjo maratuwaku kang sugih mrewu, Gondes kulino diugung nganti sekolah wae ora tamat SMP. Aku karo Mas Teguh ora bisa apa-apa jalaran bapak mara sepuhku sing kuwasa ngatur uripku kabeh. Saiki bareng bapak maratuwa seda, tinggalane malah watak wantu putune kang murang tata. 31 tahun kepungkur aku dirabi Mas Teguh, anak ontang-anting saka keluarga sugih mlegedu. Arepa bagus sejatine aku biyen ora tresna. Mas Teguh mung lulus SD banjur baut garap sawah lan ngurusi sapine kang ana 8. Aku dhewe gedhe saka keluarga bakul, sedulurku akeh, uripku sarwa kekurangan. Aku nampa tresnane Mas Teguh kanthi tujuan bisa urip mulya. Anakku loro, Aji mbarepku lan Niken adine. Niken wis payu rabi. Dheweke lan bojone dak gaweake omah nunggal pekarangan karo aku. Pamrihku bisa ngupara aku lan bojoku sesuk nek wis tuwa. Bendinane aku momong putuku, anake Niken kang ditinggal mulang ana SMP ing Iring lor kuthaku. Paribasan ora kurang pangan, saben sasi sawah tinggalane maratuwaku panen. Aku, Mas Teguh lan Gondes tansah cukup sandang pangan, duit penganggon mas-masan, omah lan kebon tinggalan swargi bapak maratuwa
kena kanggo sangu urip saanak turunku. Wis 3 taun iki uripku ora jenjem amarga pokale Gondes. Anakku kang bagus iku ngentek-entekake pekarangan lan uga ngerus ati. Saploke kenal karo tangga anyar kang nyewa omahe Pak Yono. Gondes sangsaya ngombro-ombro kaya kedadian sore iki mau. Gondes tega nuduk sirahku nganggo galon banyu kang kotong nganti aku ora eling. Bu, aku arep ngrabi Novi, anake Pak Bambang. Novi njaluk mas kawin montor CB karo omah anyar, Bu. Gondes miwiti pacelathon ing pawon. Novi, sing wis rondo kae le. Emang ngopo, Bu, nek rondo? Novi iki cinta pertamaku lho, Bu. Tur ya ming Novi kang bisa ngerti aten-atenku. Kena Novi dipegat bojone amarga tumindak selingkuh to le. Iku tegese Novi dudu wanita kang apik. Golek bojo kuwi ora waton ayu le. Mbok karo liyane sing bisa ngajak uripmu dadi luwih apik. Ora ana kenya ing papan kene kang gelem karo aku, Bu. Dasare aku ora srek karo cacah kene kang kaken ceramah munafik. Gondes sumawur karo kuminter. Tak ulatke bocah iki isih mabuk, mripate isih abang, omongane trotar-trotor ora karuan, klambine awut-awutan, awake mambu lan lakune rada sempoyongan. Dumadaan saka kamarku, Gondes nggawa cepuk cilik wadah mas-masanku, dak parani lan dak alang-alangi ana ngarep lawang. Gondes arep nrabas ngono wae. Kuwi rak wadah mas-masane ibu to le. Aja mbok jupuk. Iku tinggalane swargi Mbah putrimu. Kuwi ana mas kawine bapakmu barang. Kene yang wene ibu. Mbah, ora peduli. Arep dak weneke Novi karo rep dak dol nggo tuku klambi karo dolan-dolan. Aja le. Suaraku campur tangis menggak pengine anak lanang. Tanganku dak peksa ngeranggeh cepuk iku. Gondes nyamplak tanganku. Iba kagetku, bocah kok kaya kencokan demit. Durung mari kagetku, ana sawijining barang ngantem sirahku. Pisan terus pindho, pilinganku krasa puyeng. Aku mung bisa bengak-bengok njaluk tulung. 2 dina Gondes ora bali, omahku sepi adem sawetara. Niken karo bojone ngrumat aku, dene Mas Teguh luwih akeh meneng, seneng lamun lan luwih akeh ngentekake dina ana sawah wetan desa. Dina iki kawit esuk Mas Teguh pamit menyang sawah, nunggoni kang sabar anggone traktor sawah. Traktor wis ora ana, kang sabar ya wis alian nggon. Aku gliyak-gliyak ngeteri rangso mangan awan. Bareng tekan gubuk tengah sawah, aku kaget ana pawongan turu njepaplang dak sawang kaya Mas Teguh bojoku. Sampean sare to, Mas? Pitakonku alon. Dak dumuk sikile krasa anyep, banjur dak oyak-oyak. Gragapan Mas Teguh tangi, mripate mrendul-mrendul katon bubar wae nangis. Dak cedhaki lan dak jupukake wedang anget. Suwe Mas Teguh meneng, wedange diombe ngono wae tanpa ekspresi. Mripate nyawang dapuran pring wulung kang adoh ana pojok desaku. Bune, dadaku ket mau besesek, awakku krasa ora kepenak, sirahku uga krasa abot. Sampean rasa mikir akeh-akeh, Mas. Uripe awake dhewe iki mung sadrem wong lakoni garising Gusti. Kabeh ujiane urip. Awak dhewe kudu tatak, Mas. Aku gedhekake atine bojoku kang kerep sedih. Aji iki mau uga saka kene, Bu.
karo bocah wadon sinopi kuwi. Dak kandhani mbok ya aja ngawur le, sesambungan karo wadon mau ora apik disawang wong. Walah, iya teh Mas. Jian bocah kok kebangetan tenan le rusak. Aku mikir piye carane anake dhewe age bisa uwal saka lelakon peteng iki. Aku wedi, Bu, nek nganti aku tumeka pati aji ora mari-mari, kowe terus kepiye? Sampeyan aja ngomong ngono to. Uripe dhewe iki isih dawa. Isih akeh libur kang bisa ngrengga rumah tanggane dhewe. Sawangen arum karo Fajar. Uripe tansah guyub rukun. Pagaweane uga apik-apik wae. Akbar putune dhewe agi lucu-lucune. Alhamdulillah kena nggo tembok atiku karo atimu, Mas. Nanging kedadian di emben kae gawe lara atiku. Agi iki anak wani nuthuk mbone miloro awak karo atimu. Aku ora bisa apa-apa, nanging sabarmu iku sing gawe rasa wediku kelangan awakmu. Piye-piye to aji kae isih anakku, Mas. Getih dagingku. Pokale salah ki amarga kahanan. Bisa uga merga awake dhewe kang tansah nuruti kabeh karepe. Nganti ngancik umur 29 taun, Aji durung bisa dadi pribadi sing apik. Aku isin marang Gusti Allah, durung bisa didik titipane. Bajutku karo unjal ambekan dawa, karo aras-arasen Mas Teguh nyerop sayur asem lan bandeng presto kang dak latihake. Aku rumangsa mesakake yen Mas Teguh kang lugu iku kudu mikir dawa lan abot. Nalare kang polos ndadekake dheweke milih meneng yen pas gondes ngamuk-amuk ning omah. Ana candake.